Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangakan nami kula Nafisa Suryani saking kelas Doso MLP Kale. Absen Rolikor dan Ricky Kula Bati mau sakan ingkang gadhi judul Kidung Jawi. Kidung Jawi. Surya po. Kuritmu ten mrucit ati tenang. Coba iki kedatean 20 tahun kepungkur. dak uber secekeleh. Ujar kang dak kumu, soko oncehet tilang, naliko semende, eng sentamu. Sopong nyerok, yang kembang saling, sasi wingi bakal kumiyuk ing klapukan bripak nyangs nyawiji ing uning bumi kepengin nyuk ing peturane lintang unjarmu pindo laras belok tetap Hai lem ngisi werna luang putih ik Hai punyare panndung Hai caket mengkroke kekembangan Hai opo banjurnya inuk langkah aras oh ka ambruk ing pangkon nyunta kapang kaya ambrolir tanggul samudra nalika angin Balik dalan ku antu rembulan padang tengah wetan Guru tresno ora simpangan dalan Tuh pomiku engkene piye anggonku waya ibrekon manggwang cidani titik impen mongsa dermo nyempa lara uga kanggo nutup catu wingi sing kadung kudras kiris Tresno Wengib Tintrim Tonpolintang Meneh Ramulan Nangeng pie Aku mengkisim Sepahan Tepung Bogam Ugo Wotgepo Turahan Rayak Jom seti bumi sanyari. Ndi papan panggoro jati. Pucu erandu opo eng pange mauni. Opo nunut eng pucu siwine bodeng. Oh. punya dong sepi bumi jawi soyo de cekap sementean seing pu kirang hantungi polyongonpang guntan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh